Lu kenal ro sopir kombi? Kombi sing biasane Pak Polisi sak kombi. Kombi sing biasa obat watuk kuwi kombi. Bukan yang itu, Rene tak jelas nek ben paham kombi. Kuwi termasuk kendaraan sing paling wani. Kerjane nyasak sawah petani, tapi ra diseneni, malah dibayari. Ning kombi ra ono setir, berarti dudu sopir. Wong sopir nyekeli setir, rasa